Ndek bolo sarung ngono ki ra oleh. Apa ngono kuwi? Kepo. Aku ora ngerti ya. Dikerjani. Lha piye? Iki pancen sifate sik kendang. Sifate piye, Mas? Ateng telecek. Iki sumula sawetawis diompong. Dalem. Sumula saking sawetawis. Nyuwun gunggan katur dumateng keluarga Bapak Iswanto. Wuri saking keluarga pisan saking Ngawi Jawa Timur. Mugi kasuwun tambah pangestu sinartan pamudut gambar pangeston saking sawetawis. Ega mriko sumangga
katur keluarga ageng pangombyong kadang desan medal kula haturaken sampun Mas Sompong mangsa malih. Monggo Ni Mas. Pateng sing ngendange pateng telecek. Piye tegese kuwi, Mas? Alah, nek mburi tak cetake karo tak ruwi gambare. Gambar opo? Tenang kowe. Aku nga. Terima kasih.